Rem. Ora godhong nongko lah. Ora nek pakane wedhuse. Gek dhuwure ra marah iki. Andane abot ram dadak di eret-eret ngene iki. Alah karepe ra yo karep iki sapi. Iki abot ram warung. Alah piye to, Pak? Lah ora delok-delok wong anu ondo lho. Ndondol wong direk ondo iso. Lah wong aku ki arep ngerah godhong nongko kok. Piye lho sampean ki? Ya delok-delok wayahe ngebut ram mok numpak sepeda. Wis lak panas ndelok suket tangane kaya empuh malah. Ya kan retu aku ngan wondo iki mbok yo. Kok iso menak? Wong kok Suketmu kuwi. wong gawa ondo ora ndelok-ndelok enek wong apa ora lho iki. Ya kan ora reti to, wong aku ngeret-ngeret kaboten kok. Omongi ngengkel ora ngerti apa. Kayak sapine kayak berisik ya ram. Ngurus. Sampean ki piye yo ngerti nganu ya alon dhisik direm to. Direm omongi ini renek kok. Rem. Malah kaya ngono lho. Iki jen Alon lho iso. Sampai tiba iki ku lara iki. Lara apa? Kenekan iki. Wong kok ngomongi mok montor peda. Pak pedah rime renek kok malah nggawa ondo ra ngomong. Ya ngerti tar teko kandang iki aja ngebut-ngebut, alon ae. Wong kok nek kowe ora somen malah aku sing ora apa delok-delok ta usah. Ora rasa apa. Wong ngengkel ae ya ngomong. Sampean kuwi lho sing salah ki emang. Sampean sing salah. Des sih kok barang yang lotrok. Salah ki yo sampean kuwi lho. Ndek. Wong kok. Bukan iki ning karo suket bengkal-bengkal ngono. Wah aku enek ondo teng slengkrah ngene iki delokne wayahe. Ora ngebut kaya arep balapan. Beres iki peda-pedae kabeh iki. Sak pakane. Wong kok boh. Wis ngarit ora akeh. Ngerti wong gawa ondo ditumburi. Ora yo ndelokne lho kok kono iki. Aku ngeret-ngeret ondo. Udah bosok. Kali tenan. Iki piye iki nasib sukete jan. Doyan ora iki engko sapine. Kebek kaya ngene iki. Rusak kabeh. Mongko mutung mesu ae bulan. Galak ram kaya. Ini iki ujung-ujunge panggah aku. Angkat wong kok engkel nih tenan.